Ngapunten, Mbak. Niki umpami menawi gangsal angsal mboten? Niki, Mbak. Niku pinten? Gangsal ewu gangsal. Gangsal. Mboten angsal. Alah, Mbok nggih angsal to, Mbak. Ki lur kek kepiye lur saka pasar wae sakmono ki lur. Gangsal saya. Nek Mbak ini kok asal mboten, Mbak? Mboten. Mboten. Mboten Mas mboten. Ora oleh iki lur. Kepiye? Iki lho, jane iki sing rewel iki kok iki lho iki, ora oleh mari ora oleh iki. Ngendi sing ora ulure, Mbak? Oh. Waduh. Bandeng-bandeng apa renek? Wah, bandeng kari siji jaluk Zidan mau. Ya apa iki kon mangan tempe. Tempe karo tahu kurang. Terong-terong. Salahe liwat. Salahe liwat nek iki. Ki apa iki, Ki? Ketan ireng. Jenang Mbah Ranto. Jenang. Bubur susum, Ding. Pulang jam piro? Lambo wong Bayu. Mbokne jam. Ya. Wis, Nang 7,5. iki Heeh, kuwi loro 5.000 karo jenang Karo Mama. 7,5. Pak Di apa jamu? Apa? Jamu? Terima kasih untuk kalian yang telah mampir ke saluran kami. Komentar, like, dan subscribe kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki. Yo, jujul kunyang iki. ora payu meneh duitku. Nang karti. Kabeh ngono kabeh lho. Nah ya duitku Ah, apa? iya, Rek, duit. Ijol netarti duit atusane. Yo ngalah, ki kon mlayu rono. Badalah, yes. Ora usah utang bae. Ya utang aku kok ora iso golek Lah duit. karepmu wong ki utang ki. 5.000 ora. Ya no. Ini si Tartima anu kabeh. Ya nya 5.000. Wes, Mas Uun duwite utang. Mas Uun utang. Ya. Sik tak goleke. Oh tak goleke bojoku kowe. Lah bojone ki yo duwe. Kabeh duwe lho. Uga tongseng bareng, Mbak. 1000. Uga tongseng bareng. Tong sendah sakit wis apa dene enek tekok. Iya, Mbak. Iki Pak Di pengusaha anu ternak kambing. Ya, dopres kuwi ning ireng. Sing ireng iki. Iya, engko. Engko kuwi. Engko. Iya, rego doorpress engko. Luar biasa pokoknya. Pres. Pakane Cek. cek teles langsung. Urung. Ngewangi ngopo? Kerupuk Mbak, mboten, Mbak. Mboten, Mbah iki ora masak berarti. Waduh. Oh, tumbas tengkleng. Oke. Loh, urung mangkat sekolah Mas ya nih, Mas? Wah, dereng. Wah, mau berangkat sekolah. Saiki mulai sekolah jam piro? Jam 9. Wah, jam 1 mulai. Waduh. Awan yo. Nggih. Semangat ya, Nang ya. Nggih. Mbak Devi, tempe tahu mboten? Tempe tahu. Weh jangan. Ora nggo duit. Ora pengen masak apa ngono. Ora nggo duit engko duwite. Mbok aja utang to, Mbak, sesuk aku blonjo nganggo apa. Iki kena aku belanja sesuk. Ora anu ya ora cukup.
Masak ora arek. Lombokku postingan. Anu yo. Endi? Endi ta Bu nek Lombok ora enek? Wae sak pirang-pirang saka kidul ora saka kono bareng. Oh, Wae wis tuku. Kalau tak kan aku kecap to. Ora cuman. kepiye? Ya ngono to. Kayak ora gelem masak iki nek wong saiki iki kepiye kayak malah kudu jajan. Yang penting madang. Sing penting madang iki jare iki. Bayar iki duit iki. Duh. Golek 4 juta. Wow. Nggih pun, pare. Juna, golek apa Jun? Golek apa iki? Wah, golek roti. Wah, enak Jun roti. Mas Juna iki wisan meh SMP ya wisan. Kelas piro nang iki? Kelas piro saiki? Kelas 4. Pak, ngersake napa jamu? Obar maem, nggih. Oh, sampe kabeh apik lho, Mak. Pripun? Ya, Oh, nggih. Niku. Nggih. Sekedap dadine iki di video. Men dong ngerti kahanan desa iki kaya ngene. Kae disisan. nggih. Kayak wong dodol yo akeh ning desa iki. Iki lek karmi iki yo bakul. Anu, janganan keliling yo, matengan rekno yo, Pak. Heeh. Oke. Woi, dawete saenake. Woi. Madang sik gak Oh, dasar yo dasar kok. Oke, lur malah diseneni. Rumah sampung dodol ki mayar yo ora mayar yo, Mbok. Diseneni wong, diulokke wong. Dek wis mulih jenengan, Mbok. Wis entek. Wah. Kari nyang alas. Lah iya. Lah nek esuk sore kak nyambut gawe anu. Oh, iya cah. Iya ngalas. Nyang alas. Gue kambile ijo tekan ijo kae. Duwe tekan ijo barang nek pesen. Ora butuh arep tak pesen ke aja. Oh, anu ora didol. Bingung aja. Ora didol. Ora. Apa wae iki? Tahu tok. Oh. Ora nek bawang ut. Ora bawang iki. Ora bawang. Ya wis nek ora nek. Aku sitok lurus setengah. Aku dengi masak entukmu njaluk dengi kae klepi lah kae bawang duwe tak tekok masih kae. Masak, Mbok. Kae go bawang ora. Gagah bawang, Mas. Bawang. Iki ya lho. Ya kaya berambang, Mas. Gempon. Ora duwe aku yo an. Main ketok saka dhuwur, Pak. Pak. Wush, musim tanduran iki lur, kayak wis do arep ulur. Loh, Mak, napa, Mak? Pakai wis tak usah tempe. Aku kali lho karepmu, Mak. Papat kawan. Karo rambane wis. Sampai piro? Rambane piro wis? Kali 1, 2, 3, 7. Ya. 1.000 karo loro 9.000. Mak el pulur apa? Pulur apa? Jagung. Wis rampung. Sudah dibuat. Monggo
Mas. Pundi? Tangan niku. Ki ambak bapakane niku. Oh. Ya nyulut telo tangane melotot kabeh. Uyung talah, Cah. Gek niki ajeng ngulur napa niki? Gabah, ngidok rapuh. Oh, gabah. Nggih, Mak nggih. Gue iki anune, Cah. Apa nih? Teh niki segone niki tae. Teh sego Ya we. wedang putih. Bekal. Bekale barang enek yo an. Wong tuwa Lah, nek nggih. wedang putih ora betah. Oh, ora betah ya, Mak ya. Teh. Nggih ya, Mak. Is. Jeruk rabuke nguluk. Nek jagunge pun rampung. Pun rampung dek wingi. Nggih, Mak nggih. Luar biasa ya semangat juangnya di desa kayak kaya ngene iki sedulur. Kayak luar biasa kayak Mas Didik ya berangkat kerja kayak. Pun dimasakke dereng. Pun Mas. Pun. Alhamdulillah. Pun dateng kono niki mamake. Pun mangkat sedanten. Lah kayak tewele malah anu no Mas. Jangan apa Mas. Oh wis. Sak seger Mas ya. Wah, jane. Gue nek balungane ngono jos ae. Oh. Jamu Mas Didik. Jamu enek jamu. Kari kunir rekno. Kita ke rumah Mbok Wik, Saudara. Mbok Wik. Waalaikumsalam. Sayur enggak? Dalam? Sayur enggak? Oh ya Allah rajin bener. Tadi masak mateng beli mateng. Oh, sudah beli mateng. Iya. Konten iki kita. Iya. Subhanallah, masuk konten dong kita. Iya. Masuk dulu mangga. Oh, nggih, mriki mawon. Dalamnya mana jenengan? Wah, anu. Praci ngilen. Lah iki yo rajin ngilen lho. Oke. Siapa tadi siapa? Satinem. Satinem Kariman. Kariman yo ora ngerti kok. Anu mriku cedake Mbak Wati. Mak Wati. Pesan siapa, Mbak? Satinem. Mas enggak dua tuh yang minum. Nggih, matur suwun. Lah niki tesih mlampah niku. Putu gone Pak Romo mbok ngono biyen elok. Anu mboten iki. Mboten sekeca kalih Pak Lurah. Lah Pak Lurah enten mriki. Ya enggak apa-apa nih, Mak. Matur suwun. Saestu. Sedikit toh. Ya ampun iki. Enggak Oleh saka Jakarta ya Allah. Amin, moga. Nggih, niki syarat nggih namungan nggih. Dua, tiga enggak mau udah mau. Matur suwun. Masya Allah. Nggih, Ya ini Allah. Mbak siapa ini? Mbak Yati. Mbak Yati Jakarta ya, Mbak? Panggilnya. Jakarta, Mbak. Jakarta kalau mana? Jakarta nih mana, Mbak? Jakarta Selatan. Oh, Jakarta Selatan. Selatan, Cilanda. Cilanda. Ragunan. Oh, iya. Oh, apa ini 69, Pak? Keluare. Oh. Bayine bojo kula riyen. Oh, 69. Rumah sakit Nggih, mbok wis wong saka Jakarta iki sedulur. Oleh-oleh mau kae. Nggih, mbok wis mbok aku wis dikai, Mbok. Oleh-oleh selamat. Pengen mantuk lele terus e. Wah, dulu aku, Mbak. Aku ku nek rebo ra indo kok kemis ke ora indo Mbak iki bosku ke baru. Projek menurut. Heeh. Nah, lah yo nek arep pamit ora wani, Mbak. Barengan kan ngekek kaya iki saiki wis ora tega, yo anak dhewe. Ora tega. Upama wis saiki jono ne. Lah siprike? Lah jare anu, yang Jakarta terus yang Banyuwangi. Wah, berarti keliling Pulau Jawa. Andane nek mlak dengan Wah. Gusti. Naik sepur nopo? Anu kereta api. Oh, kereta api. Mobil kuwi. Oh. Wis pokoke yo wis nunggu bare pulau merah. Pulau apa wis mbuh. Wah. Dero. Nah, wis piknik, Oh, wis iya. jano. Oh. Jariku iki sabrangan nang Bali. Heeh. Nggih, jarine nggon. Apa? Neng anu, jenengan kepikiran mbah iki ngomah wis sudan urung. Ora gagas nang. Oh, malah ora gagas. Mau deh sawi begini ngeberes wonder urung di urung. Oh. Kebesan kopi, urung ada kayu cek kapan tapi mulai ada kopi nang bermari. Dan Wong prati ke omong dari nonton bal kan mboten liburan Mbah ngombe pompo paling iki kali dinten iku kejian mawon. Malah aku mek lu nanya suatu sama dia. data sara melu mulai. Tasiake Mbak Ajune tanggal 8 gak wis nikah.
mbok wong sabar ora nulis kombinasi wis. Lah mbok galak. Iki hebat semis entek nek entek bumi. Rezeki selalu ada kalau kita mau berusaha, walau tidak mudah. Semoga kalian yang mampir ke saluran kami ini juga diberi kesehatan serta kelancaran rezeki. Kalau kalian suka dengan cerita kami pagi ini, jangan lupa dukung saluran kami dengan like, komentar, dan subscribe ya.